Dah. Kau nang kene? Iya berkondur kono. Nyapa kowe? Gambuk. Lah. Iki anu ndi? Bentok. Bentok. Dongklak. Iya, dongklak. Gua menyang. Enggak ero aku ya. Sik kok kowe. Aku ben golek kondur kono. Dongklak. Kaya omongan karo kowe lho. Iya lah dini. Ning perusahaan sih gonya tidak. Lah, aku karo. Iya lho. Aku ben golek nang gur kok. Dateng balik mesin nang. Lah ora anu wong ora balik. Bola kuwi enggak ero. Tau ngayu rene. Ngaji kita ya. Golek mana ya? Dan iki golek ngono lho. Golek iya. Kangen lho lho. Bola kuwi enggak ero. Aku tak golek yo rene nang gur kono. Aku ora kok jak mulih iki piye lho karemu iki? Tak jak mulih lho bocah iki wisan. Gek piye Ora gelem. Lah, Terusane iki men tak golek yo rene. yo. Apane tenan jentrak monto. Iya nek. Bocah-bocahane kene yo peh dah. Lah daraku ki mung lek anu pajangan. Alah. Patake. Ngomongnya apa iki? Halo, Bro. Ngomongne anu lho, dongklak lho. Alah, iki suleng wae. Iki ngono apa lho? Sempur karo aku. Anek-anek kota amal. Nyapa dong, Pak? Ora lho. Kok yo ora balik ngono lho. Dek ini pas desa iki. Ora apa piye ning andu cah iki. Hanya ndi? Apa? Tak karo lho. Lho kuwi sing Karo aku to, aku ki ngelirik, ya ora ngelirik jane nyaku roh. Di Pak apa diparani bolone neh. sapa nyapa kuwi? Mbok ndak karo aku ya. Sapa ini sapa? Dongklak. Ya Allah, sing marani lho sapa? Pak aku ki ndaro lho. Allah. Wong aku pas liwat, Berarti caknya di kira-kira. aku ndak roh aku ora krungu lah omong-omongan piye. Nanti ya. Kane apa nyaki yo anu tenan iki. Kerasan tenan ini kan kerjaan kan. Walah, bocah kayak iki wis kerja ning ngono iki. Dadi kira ngepang. Yo boleh ki moro-moro anak wong cetukan ngono ki koyo anjene melu aku kerja ae timbang kowe klotah-klothah kaya Dongklak iki lho. Lah kerja. Ya ndak. Lah yo kuwi, wong sikene awor kowe kok. Wong aku ora roh lagi pisan kuwi tok tak aku roh. Sumpah aku ndak roh. Terus saya nyanti itu karo balane. Cuma nyanyi ngono sik kaya wong strasene. Budak. Alah. Coba bayi iki wong piye iki. Omong apa kuwi? Dengar nyanyi. Aku to. Heeh. Dikongkon mau. Nyapa? Ngaren ya? Apa? Cukup pakan. Pakan. Terus dirit-direke. Le anu, cukukane kebone tarekne karek kodare kebo cukup go mulih. Lu wis dijupun kono. Kene sik santai kok Iya sih, kene wong aweh mak, wong suwung kene. Turah-turah Wong kok suwang. Dino lah ini. Untuk yo golek kegiatan apa. Iya kegiatan, Bos Termas iki. Kegiatan nek modele ngono ki lah ndak guna. Dino, Pak. Panggane guna to. Saya ayo ngono, ngale ya. Aku melu aku. Juk nanti kowe. Bos jak kuwi. Hati-hati nek kowe kader di dol. Ya sama. Yo bocah ki mergane gopok ngedol-ngedol apa kono. Saruke kowe dol. Atak njuk suwet sik. Wis hati-hati ae. Bocah diwori rambleneh kabeh. Lah keh ngulai suket makne.
regane timbang kon ngarit. Abi anggur kon dukukne ngene. Ngarit iki resiko urung lek kebake. Jangan betul. Alah. Kurang enak. Oh, mbak ya resiko. Sukutin belari. Soal jam 5 esok supaya ini ngelas dulu. Kata perutani. Alah, pokoknya dekat. Ya Allah, itu juga rapopo. Lagi ngelas sak tekem. Bukan ngamet kok. PP malah. Yes ngene iki urip wong desa le. Anak-anak ngorat ngaret, ngrang ngaret ya lontang lantung. Arep ngrantau yo rong wayahe. Timbang kok malih kaya lah katek gelem mulai malah. Iki mau ngomong. Masa aku bisa mimpi. Bos ini gede dulu yuk, bos. Wes sarana soleh. Balik air. Oh alah, wani ra yo. Ngomong dhewe. Ben yo srenek jere keloro boyo alah loro boyo. Piye? Iwet diyene opo karo lepek kuwi. Alah, manyuan lan ora manyu. Wis ya hene kok gelis jam 11, meh jam 11 aku lho sik kok pasar. Urung arek, turung ngopo, urung resik-resik. Beh. Ya Allah, panjenengan paringi kuat. Pancen urip ya kudu semangat kerja. Ora oleh dolan, ora oleh nonggo, golek nonggo dendene mek rasa-rasa. Ya suwe becik resik-resik. Engko ngarep berluhur ae kok ya hene ae kok sian. Ora apa-apa. Sik, engko ngarep gampang. Sing penting kudu semangat urip iki, ben sehat, banyak kerja. Daripada nganggur iki wong ra sehat tenan kok Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di iki wong. Dek. Kepe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sopo to suarane kuwi?
aing. Oh alah, cak bagus. Bruh. Kowe tongis. Oke, Mbak. Dek. Lho, Aku iki mang apa? Aku ki arep ngomong iki. yo ini yo buah le, bedayoke. Wis jadi ae, Dek. Ngomong apa tak boleh sih, omongan enak. Coba lo enak kok. Iya, kira Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh. Aku mau kaya krungu sampean ning njaba. Aku wedi wani pora. Aku ki wedi wani pora iki nyapa to, Le? Yo, piye yo, Dek? Peh. Ngene, dilanjutne langsung mang ya, Mbak Ede. Lanjutin mang piye to, Le? Aku ki rene ki arep Omong. info. Iya, info apa, Le? Anu, Dek. Dongkai bae iki apa ora sido nyang mah. Kayaknya nang dile karo sapa terusan? Apa? Koe diparani koncone ngono lho, Dek. Tapi ya sampean pamit ora, Le? Enggak. Wis moro dolan neh, moro ora enek kabare. Tapi ras jumlah ngono maksudmu iki? Iya, tapi ki ketok iki kanca kerjane, Mbak. Berarti wis Ya wis ora apa-apa, pancen lek nasibe dheke lakone ngono, aku kudu ikhlas. Ya wis aku ndongakne muga-muga anakku ki ning sapa paran oleh wong sing pengertian, sing iso didik dheke iki mamangane nakal, iso malih tobat. Isiku mung karek pasrah karo kersane Gusti Allah, karo donga muga-muga dhek iki ndang berubah sifat ya, Le. Amin. Lewat-lewat wong donga, arep kaya ngopo ku ya bolong udolan ya to. Ya wis ngono ae ya, Le ya. Sudah wedi lho nek info apa ngomong. Nggih. Ya nyatu sinawang aku iki jahat tapi ya. Wis jadi ae ini. Lah iya. Langsung balik. Pusatnya dhewe. Sawah furu tak. Matur suwun ya, Le, keterangane. Nggih, Mbak. Alhamdulillah, semoga ndang tobat anakku ya, Le ya. Gendang-gendang mulai ya. Tengah-tengahna ya, Le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Foto lah boy. Wis yahin, wis. Wes.